Ora mundi. Dundakno tak delok jogetmu. Wes sampe.
kowe wani kowe. Kaya wae. Wah, yo kene sapiku luwih galak. Oh, aku ya ora kalah. Sapiku gede. Sapiku kudu banget. Kudu itu. Sapi kok jerapan. Oto. Atene. Ayo. Pirang-pirang ember. Dipakani janurnya. Main bakok. Janure ana kene iki janure kene. Ajak, janure juga. Main kuat awake. Apine? Kowe kene opo kene? Kok sapiku ngopo kene? Lho, kok sapiku ngopo kuwi? Oh, pengen anu pengen ngopo kene? No. Aja, iki padha lanang iki aja. Itu enggak boleh. Iki aja, lanang aja. Ayo. Ampun. Masih kecil loh. Orang kaya ya orang kaya. Orang kaya. Wah. Ayo ngomong. Ini Ora kok. Ayo kan meneh ayo. Yo. Jajal meneh. Yo. Waduh, Iki kepiye? iki ki lanang lanang lho. Sing abang ya mapan wae. Kok mingkal kok piye? Wes yo biar. Punika lembu. Kalih nika wonten lembu Kencana Bawana. Menika ingkang putih. Kok lembu Kencana Bawana. Kencana tegesipun emas, Bawana tegesipun jagat, emasing jagat ing bumi. Ingkang werna abang. Sak menika lembu Kidung Bawana. Kidung tegesipun kembang, Bawana tegesipun jagat. Kembangane jagat menika nggih menika lembu Kidung Bawana. Wah, anyar kabeh, ninggal kabeh. Sesuk tanggal 9 metu meneh. Ning ndi Mas? Ning Masjid Mataram tanggal 9. Diresmekake sisan sing abang diresmekake rono. Sisa didusi banyune sendang Masjid Mataram.
ngene iki lho.